dirimu nyaingi Gus Asmi. Ya anggap Gus Asmi nggak ada. Sallallahu alaihi. Sik gak enak. Pokoknya lek iso kaya Gus Asmi 100.000 langsung tak kene. Wis iki ae iki. Bahibbak wa baridak. Terus no. Watmanam. Lah gak enak blas. Wis iki. Ngene. Jamalak ma fi snin. Ayo. Masafit mithlu ain. Asar fuadi. Gak kuat ya ini.